Niken. Malam Pak De. Nggih. Wis to. Heeh, kemau takon iki campur sarine apa? Iya. Dadung campur sari. Dadung. Nggih. Oh, dadung CS. Dadung CS, dadung Iya, campur campur sari sari. yang sudah terkenal di dunia maupun akhirat. Amin. Ya. Duh kok ali Kang Gareng, pandangan ini kan kok kosong ini apa malah? Kosong piye to? Lah kok Lah aku ngamini sampean dunia dan akhirat kuwi mau lho. Apa wis tau jajal ning akhirat? gak Kok maksudnya iso dunia dan saking akhirat? terkenale nang donya, sok ning nang akhirat akeh sing ndongakno. Amin. Ora waton piyayi lho. Kersa ndongakno nganti tekan akhirat terus diamini karo genduk Niken slender. Salindri. Niken. Awuren. Dadi awakmu kudu bersyukur ngono lho. Om Don. Ning apa? Ya, Nduk. ya. Bingung ae. Lah ngapa kok kudu bersyukur? Lah mau mbok amini. Ngapa kudu bersyukur? Ngapa? Ngapa takon kuwi? Alah. Iki lho acarane nganten. Sing Nganten. dadi nganten sapa? Dimas sama Rizka. Mas Dimas sama Mbak Rizka. Ya, betul. Namanya sama-sama Dimasnya. Heeh, aku kan Dimas Niken Salindri. Oh, lho, ya. sesuk to. Mosok wong wedok Dimas to. Iya, lek wedoke Dimas, lek lanang iki Kang Mas. Ayo jenengmu ganti aku Nek ya. lanang di Aku padha ya. Aku dimasak nombok Om. Aku dimas nombokmu. arep dipateni tanggamu ya. Nek lanang ki Dimas, nek wadon Nimas. Duh. Lek wedok iki Dimas, lek lanang ki Kang Mas. Oh iya ya. Wis to, ora apa-apa, Dimas iki berarti iso lanang, iso wedok, iso boti. Wis, Dari Kang. sampean lanang apa boti? Ya wis. Lanang tenan. Dimas ki lanang tenan. Tunjukkan kelananganmu, Din. Ya, Oh. ini sudah menunjukkan bahwa Mas Dimas itu lanang. Oh. Lek orang lanang, orang mungkin rabi karo Mbak. Sopo mau? Rizka. Mbak Rizka. Berarti Rizka ki wedok. Ya wedok, Wedok tenan, Riz. Tenan. tunjukkan keperawananmu. Kok terus Iki yang ngono. Mas Watan Dimas ae. kena wedok nggih jilbab kok ya. Iya. Bapak nunjukne apa? Tuhan itu menciptakan laki-laki dan Laki-laki dan perempuan untuk berpasang-pasangan, berpasang-pasangan. meneruskan keturunan. Semoga menjadi keluarga yang sakit. Nopo toki alah dikandani. Kuping kuno kayak kelebon coro apa piye ya iki? Kebon coro apa alah giwang dikandani nak mundut giwang iki aja nang emperan klewer. Entelan klewer piye? Iki Mungkin tuku ning pasar Gombe. pasar Gumbi ini wetane pasar Gabus, Pak. oh tane pacan Tapi gabus. iki mau kayak enek kewane ngono lho, Ding. Mosok. Heeh to, Mbak. Cuk, aja tutupi. Wuloh. Apa? Ding, Apa Om Don? Wuloh. Den-deni wae kok. Wah, Apa? Tenan no iki mau no Kaploken Ding. gak tapleken. Dudu aku kewane. Ngawur. Semoga iki Ndi? ngantene didongake semoga didongake. jadi keluarga yang Kewan- sakinah kewane mawaddah wis lunga. warahmah. Amin. Semoga Amin. langgeng sampai Amin. akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Semoga sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Pengennya dia anak pira, Mbak? Hah? Dua anak. Dua anak cukup. Lah, Dimas masih ngersake piro? 5, berarti 7. Bapaknya pinten, Pak? Oh, guyang-guyu rong nyangoni yang guyang-guyu. Loro. Bapaknya pinten, Pak? Kalih, berarti Songo. Songo. Jenengan pinten, Bu? 3. Songo tambah 3 Rolas. Jenengan pinten, Pak? 10. Rolikur. Akeh menak dobel ki engko sih. Akeh kue penak Din karek gua gawe. Rizka iki sing edan-eden ngetokke. Jadi sekarang itu kalau melahirkan itu sekarang ada yang operasi apa ngono lho jare rakroso. Operasi Kayak wong operasi pasar ya. Kok pasar pasar. Sesar. Sesar di pasar. Lale operasi sesar Carane ngliwati gampang pasar. ben ora operasi, ben ora metang-meteng. Heeh. Nguntil pal. Nguntal pil. Lah iya nguntil pal.
ngun tal tal pil pil nguntal pil nguntil pal nguntil pal. nguntal pil. bener Ya, kita kasih lagu lagi mungkin. boleh. Mbak Rizka sama Mas Dimas ada permintaan apa? Oke Urung. durung leku ngenteni seseruto lho Dim Riz kon request lagu angel ra karo-karuan Oh, bobos ya. ngersake Iya, lagu Mas. apa Mas Dimas Bobos ya sing ngersake. Aja engkel-engkelan ning polsek apa piye? weh Kok engkel-engkelan? karena Apa? ini kerjanya di Kalimantan Iya. Ya. Siapa? sebagai pengusaha sawit Siapa? ya, Ya. Pak Sis Beliaunya Pak Mas Dimas Mas Dimas. Oh, di Request. Pak Haji Kalimantan. Karsono. request lagunya Perawan Kalimantan Oh. Tenan toh? nggih Dek, betul Lise mau reneki perawan Kalimantan. Eneke tombok kangen pecah 1000 bokau semo kesetiaan jati. lah reti ngono ya mbok tawakno lho tawake ra tawak kan Ben. Perawan Kalimantan. Ayo. Perawan Jejel le. Piye tes nada sik? Sampe nok pelu iket to, Dik. Ibalane Sampe keong. kencing manis to. Loh, aku nduk keringet kowe. Mambu. Kancane bekecot kuwi kok, Dik. Hah? Pliket to. Pliket. Lah iya kancane bekecot. Berarti najis. oh sing ngomong Oh. Bekecot aku kan bangsane halal iki baung. najis. Oh, bangsane waung piye kok najis. Ndang kok emangat. Rino wangi tan sekali. Rita suwi. Mah aku ana rine legen, Ya wes rasanya nih ganti iki. legen. Rina wengi Nyapa loh? Aku ngibangi aku malah terus kelingan malah aku numpak motor. Nyapa? Aku mau numpak motor bis. Terus? Sopire jenenge Pangi. Tenan. Terus? Apa diselip lho keneke kondektur. Wong guru ana bis pelita. Heeh. Pelitangi. Walah, lah Pangi turu ceritane. Pau Pangi, Supir sopir. Pangi, ya. Sopirnya Terus Pangi. mari ngono nek pelitae arep nyalip. Kita Ah. nyalip. Arep Kondektur ngandani karo sopir. Lah. Pangi jenenge. Heeh. Wong guri pelitangi. Maksudnya ono bis pelita Kuwatir nek diselip. ngipangi aja nganti kue diselip ngono lho kan Oh. Yo, monggo. Sama Dado. Mbak Rizka dan Dan juga Mas Mas Dimas. Dimas. karena ini yang paling berbahagia adalah mempelai berdua untuk menikmati agar suasana kebahagiaan malam hari lebih terasa lagi. Monggo Dimas, Rizka naik ke atas panggung. Ye. Monggo naik. Yuk, ke mempelai atas berdua panggung. mohon untuk naik di atas panggung. Kasih jalan Mas, kasih jalan nggih. Atas Mas, sepatunya dipakai dulu. Monggo. Oke. Lah ngono digandeng Riz, munggah kok digeret bloko. Tunjukkanlah kemesraan. Iya, Kamera madep ada di sana, sana. Madep sana. Ya, nggih. Ya. Kang Gareng paling Iya, paling kanan ya. Iya. Ya. Monggo Pak Siswanto, kunjuk Pak Haji Karsono mbok pilih kepareng benderaken ugi minggah wonten ing sasana rinengga. Oke. Nggih. Ki manten lawas ki. Bobat. Dherekaken adicara salajengipun niki gelar foto ketrabun, niki gelar foto niki ingkang kabetik citra minangka pepanget endah. Kaya mantenan mawon ya iki. Nggih. Monggo. Mana kameranya? Oh iya, iki formasine piye iki? Ibuke sanuke kene, sanuke. Ya formasinya 443 ya. Karena Ah, kita bapaknya sanuke kene. Sampeyan bojone sapa to, Pak? Ora dandang itu Masal. Kene lho, Pak. Dolan Bu. Jebul-jebul kok ya iso galak ya. alah. Kediri. Wis umum Kang Oh, Kiai Gareng. Kediri ya. Wong angger ayu galak era Ada ke sana, karo-karuan. ada ke sana kita. Aja ah. Mah aku dadi bojo loro malah rada rene. Action Bu. Tadi mepet Bu, mepet Pak, mepet. Iya mepet Pak. Bu mepet Bu. Itu apa sama nih ini loh Mbak, rada miring ini loh, miring lah.
jenengan miring, Bu. Lah, jebul miring, Pak. Om Don. Nah, Jebul kepinter nata ya, Om. nah jenengan miring mriki. Nah. Mas Dimas ini umurnya berapa? 21. Oh, makanya ketok muda. Bapaknya yang mana? Oh, makanya tua bapaknya aku ngono batinku. Wis suwe. Kan Mas Dimas umurnya berapa tadi? 21. Oh, berarti kakak kelas saya ya. Kok iso? Sampean pira? Aku yo 19 tahun. 11 tahun kok wajah kayak bayi bajang ngono. 19 tahun. Sing jelas kan iki kan. Kaya apa? Bayi bajang. 19 tahun itu 40 tahun yang lalu. Jadi nih, nek ana wong ngomong sebelum selesai 40 tahun yang lalu berarti saiki ketok nak sekolah goblok ketok iki. Loh, Ketok nak pancen sekolah aku goblok. goblok ora tau sekolah kok. Lah iya. Berarti 40 tahun yang lalu lek 11 tahun berarti saiki 51. 41. Selikur tambah 40 iku swidak siji. Swidak siji pira? 6 karo 1. 61. Swidak siji arti nak swidak rolas arti iku nih kan. Swidak rolas sih pira? Itu kali swidak jaran iki ya. Swidak jarane pira? Ya kok tidak jaran angel kan nih kan. Angel. Ya, Bahasamu ngomong angel. pakai bahasa Bahasamu angel Indonesia. ditampa jebul kok. Nih kan sudah berkumpul dan sudah foto dan Ya. momen hari ini minangka pepenget indah untuk kenang-kenangan indah keluarga besar Pak Haji Karsono. Yeah. Niki Pak Haji Karsono nggih. Amit Pak kula tengah sing jenengan Pak Haji Sing nanggapi Karsono. sing nanggap sing ndi? Ya, Pak Sing Haji niki Karsono. lho. Ini dalamnya Pak sing Haji nanggap Karsono. Pak niki. Nah, iya. Lah sampean kapan, Pak? Udan lho sampean ke omahe lek ra nanggap aku. Maksudnya nanggape iki semayanan bengi iki ngono lho. Dadi Oh, Pak Haji dadi Karsono karo Pak Haji Sis iki semayan bengi iki ana pahargyan ngono lho. Iya. Anggapmu oh bangetan bangetan kabeh Iya. kok sepatune. Iki kalah iki. Kaleres Iki. menika mumpung sesarengan niken, Ya. seneng-seneng sesarengan, jenengan berbagi suka, berbagi bahagia untuk sedaya ingkang rawuh dalu menika. Sekaligus ada lagu yang sudah disetting ini. Oh, oh. Ada permintaan apa, Pak? Permintaan lagu ini apa, Pak? Masa bojo loro malah sunane lho. Napa, Bu? Ya, requestnya pecah 1000. Oh ya. Pecah 1000. Sinarengan mawon. Oh, Oke. Sinarengan bareng-bareng. Sinarengan nggih, Pak. Sinarengan. Pak jenengan mikir napa to, Pak? Nah. Empun to mboten usah dipikir. Alah. Jenengan Oke. keburu to Bu kali kula. Masalah lho. Pak Haji pikir Karsono napa mikir to, Bu Pak? Karyati. Baik, ada satu lagu permintaan pecah 1000. Langsung kita kasih Sinarengan. Piye to, Dek? Nah iya, oke. Ada satu lagu permintaan pecah 1000. Langsung kita kasih Sinarengan. Nyuwun iki sinarengan. Adewe kudune ngekei pecah 1000. Bapak Ibu dereng lho. Hah? TF mawon. Nanggap dewe. Tenanan gak, Bu? Pak DP sik ya. Heeh. Kapan, Bu? Halah. Ngerti gak iki mau aku kesasar nyapa? Gara-gara mbek panitiane diserlok omahe sampean kono lho. Kacek 30 menit dari sini. Lah kula wau teng griyane jenengan mboten enten napa-napa blas sek. Bu, saestu jenengan ajeng nanggap niken. Hati-hati lho, Bu. Ngopo? Nggih. Arep rene kliru teng daleme jenengan kok. Nanggap niken mboten napa-napa, tapi campur sarine dadung lho, Bu nggih. Ora apa-apa. Campur sariku gare kelarangan ae. Kelarangan. Ikur 3 juta wis tok gegete ngene. Ayo, lho, sampun to? Sampun. Sampun puas. Sampun, nggih pun, kula tak nggih pun nek. Nggih. Nggih monggo. Puas ae. Monggo. Arep mulai saiki to? Heeh. Wis ora apa-apa. Ya wis ya. Ora masalah. Sampai ketemu kembali Bapak-bapak, Ibu-ibu. Silakan, Wassalamualaikum silakan, warahmatullahi Nah, wabarakatuh. niki ndang mulai iki aku tetep ndang mulai lho. Lho kok mbok enake aku ngapa? Lah wis to aku mantuk kok. Hah? Wis aku mulai. Ngantuk?
Mantuk. Oh, mantuk. Jadi sampean bukan mantuk. Kok nek kowe esuk ning pasar Tambak Rama kono ana wong dodol kowe mantuk. Nak pengen mangan gedhok to? Ora? Mantuk iki mangan gedhok. Aja dhuwur-dhuwur to Ken, ngangkat sikutmu. Sumuk mantuk ki mulih. Oh, mulih. Mulih, heeh, jarene ora apa-apa, ya ora apa-apa. Aku mulai saiki kuwesel banget to akeh dengi. Bablas-bablas ki mau telat ya gara-gara ning Sragen sih. Aku ya ora apa-apa. Ya wis. Sing penting kowe aja ngomong telat nang ngarepku, trauma aku kan. Ngapa? Ana tau wong wedok nang ngarepku ngomong telat. Adik aku telat. Aku ya kaget. Lho kowe urung tau tak apa-apane lho, Nduk. Kowe telat kok ngomong aku. Pirang sasi lem telat? Lek telat men. Ora telat ngono kuwi ya maksudku iki. Maksudnya telat piye? Telat iki mau lho, aku tekan kene iki mau kan rada kewengen jam Nggih. gara-garane ya mau ning Sragen dhisik. Oke, terlalu banyaknya jadwal dari ini kan Salindi. Mohon maaf lebih baik terlambat daripada tidak Hadir. datang sama sekali. Oke, untuk lagu berikutnya untuk Mas Rian yang di Taiwan, Katresnan Sejati ngarep bingung Oh, toh. siapa? Mas Rian yang di Taiwan karena kita di siarkan di live streaming Media Vision. Ha. Yeah. Ya, Mas dari Taiwan minta lagu Katresnan Sejati. Katresnan Sejati. Tapi Ya, tempat Dewi. sing nulis Asmarandana iki mau Kasetyan Sejati tak golek bingung ta aku apa ana lagu Kasetyan Sejati. Katresnan Sejati ki karo Kasetyan Sejati ki beda. Oh, beda. Heeh. Lek Ana setya mergo tresna. Heeh. Ning ana tresna durung mesti setya. Heeh, lek Katresnan Sejati kan sing Kang Mas tentremna atimu. Kuwi lek Kasetyan Sejati ki sing piye to? Alah. Kasetyan Sejati. Ora ana, urung tak gawe lagune. Iku lagi tak judul tok. Kasetyan Sejati sama Sapi. Ya iso. Ya, Katresnan Sejati iso. Kasetyan. Oh, Kasetyan. Nak Kasetyan lho. Walah, padakne. Kasetyan Sejati. Sing piye lagune kan? Iso. Si aku ya lali Kasetyan Sejati piye? Piye Mbak pertamane Mbak? Wis to, daripada lali gak usah. Sing wis Lah iki ning kene tulisane Kasetyan kok ya harus dituruti. ngendi ana Kasetyan? Iki lho Kesetiaan Sejati. Kasetyan kuwi. Heeh. Kasetyan dudu Kasetyan. Asmarandana iki WA lagi mau awan. Oh iki lho. Mas esemutan sang lam-lami. Iso Mas? Lalewane milangani. Lah kuwi iku Kasetyan Sejati. Lah ya kuwi Kasetyan. Nek Katresnan Sejati kan Kang Mas Janji tentremna hati sekseni. atimu. Lah gara mantene nyuwune Kasetyan apa Katresnan? Katresnan apa Kasetyan? Oh, yang pertama Kasetyan berarti. Oke. Yang sing garap bae sing garap. Nah, iki sing garap. Sing Oke. wis harap tombol kangen bae tombol kangen. Oke, dikasih tombol kangen. Coba nadane Mas. Sapi. Nadane sing kaya wingi nganggo siji wae. Siji. Engko nek kurang ben nama Ibu Dewi ini kan. Siji wae engko nek niken kurang ben nama Ibu Dewi. Ki nadane apa Mas? F. F. Loh, jarene B mungkin nang F. Iya BF. Sapira Mas? Tak pengen nguntal kodok kok mau kok nguntal sing kowe iki. Gara-gara telat iku mau ntal kodok. Sapira? Sik iki dijupuk apa? Dijupuk apa? Ral. Oral. Rale piye to? Sapira sane? Gak kedua iki Mas. Jangan mati no aku. Mati no. Oh mati to. Masjid mriki tebih napa cek? Berarti Caket napa tebih? Nggih. Pengurus masjid niki wonten sing meninggal dunia. Di sini. Sapira
Bukang Sema Kusuma Wijaya Katresnan Jati mau wis kabeh. Wis kabeh gitu. Wis. Nggih. Oh, Niki mboten namung diseseni jenengan Kang Rawuh lho nggih. Sing diaturke niki mau jare wis kabeh. Jenengan mboten namung jenengan sing nyekseni, wong yo diseseni dina pitekenan gangsal barang. Dadine nek ngapusi niki kan apa dosa ora dosa sing anu Gusti. Lho ora dosa blok kok. Nek nganti niki ngapusi sing ngendikan kala wau niki ilang ayune. Ora apa-apa, bisa perawatan. Niken nek wis perawatan ngopo gur perawatan ayu tok ning ilang suarane. Ilang suarane ya tuku. Nang toko nang adol suara ora ya? Ono. Ono. Nek rumah sakit ki akeh adol suara. Oh, rumah sakit ngendi kan? Hah? Nang rumah sakit ngendi kan? Nek rumah sakit Kene suara iki laris arep pemilu. Oh, cocok kuwi berarti. Suara laris arep pemilu. Ayo, kurang satu lagu terakhir. Ada Mbak-mbak sindennya bisa kesini nanti nemeni saya nyanyi bareng-bareng kita. Iya. Silakan Desi, Ria, Ayu. temani Niken di saat-saat terakhirnya ya, Nduk ya. Ya terakhir ning kene. Lagu terakhir ning kene. Kowe men nyedakke aku wae. Sik ngono lho. Wis tuwa. Ngene lho. Aku jek enom KTP ku seumur hidup wae. Wong tuwa iki cara mlaku ya ora iso banter, cara mlayu ya napase kurang. Terus? Nah, kowe sing isih enom jangkahmu jek ampun napasmu jek dawa, nek arep nyalip nyalipoken. Loh, aku nyalip sugihe. Nyalip matine aku ora iso. Ora iso. Soalnya mati itu hanya di tangan Tuhan. Iya, ngeri lho iki. Kiri kanan toh, kiri kanan. Iya. Nah, ngene ayu eman-eman lek ra ditokke ya. Foto ket mau toh. Kawit bar maghrib. Tak kira lek mau mek aku tok sing nyanyi. Nganti belengor nih kan. Ayo nyanyi apa ya, Mbak? Bokong Semok? Wes mau. Ada permintaan apa mungkin dari Mbak Manten, Mas Manten? Nggih kok kesesok kondur deh. Aja kondur sakniki. Ya Allah, de party sakniki lek Sutini kok kesusu mulai tolek lek anjir deh. Atas nggih. Atas nggih. Ya Allah, ya Allah. Wong niken urung bar lho le nyanyi kok kesesok kondur. Puspitonolo ya, Mas? Puspitonolo, nggih. Katuran Puspitonolo sesarengan all artis Dadung campur sari. Artis iki berarti bar ya iki, Mbak ya. Wis bar iki. Wis jam 7 lho kan ikan iki mau. Wis jam 6. Pundi lho, Mbak? Mas Gareng, Kang Gareng nain sih. Ngoten. Gue ambiak tenan ya Om Don. Wis pol Pokoke. Nggih. Nuwun sewu. Nggih. Mbok bilih kalau wonten ingkang dereng rawuh. Nggih. Pun nambali sepisan malih nggih. Atur salam takdim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing wingking niku nggih mireng. Ketone kok kurang kompak ya Om. Cobi jenengan sing salam. Jare ngendikane para kiai. Nggih. Lamun ana uluk salam kuwi sing salam ki sunah dene sing mangsuli ki wajib. Pramila menawi wonten uluk salam monggo diwangsuli kanthi kompak gati-gati kaya nek nampa BLT niku lho. Nggih. Sing uluk salam ya entuk ganjaran. Sing jawab salam ya entuk ganjaran. Nggih, cobi jenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wa la quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulikan nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salim taslima bi khodri andomatin datika fi kulli waqtin waqin. Wis gareng iki jan. Gareng siji iki beda karo gareng-gareng liyan. Ya gareng beda no. Muka dimain, tirik-tirik neritik-neritik. Ya lagi iki lah aku nek ora dijob
anakku wedok dhewe Asmarandono. Asmarandana. Wis suwi ora rias gareng. Wong saben-saben saiki nang podium ngaji. Ngoten. Lah iya kalbu ngene iki yo ngibadah padha ae Om ya. Oh, gawe seneng liyan iki. Idholus surur. Nggih kasur napa? Kasur dengkulmu kono. Ngendi ana kasur? Idholus surur. Oh, indholul Surur. surur. Nyenengke pepadan. Nah, iku kalbu ngibadah. Nggih. Ya. Dalu menika rawuh teng daleme Bapak Haji Karsono. Derek Mangayu Bagyo Pahargyan wisuda krama pernikahan putri tercintanya Kang Oh, Derek. ngaten nggih. Nggih. Nggih Mbak Rizka kalian Mas Dimas. Dimas. Langsung berkah pangestu, Ya. donga pangestu kunjuk dumateng putra temanten sekalian. Yang penting dipangestoni. Nggih. Najan panjenenganipun Bapak Haji Karsono. Iki makaryane ana ing Kalimantan. Oh, nggih. Ning adat kejawen ora bakal lali. Oh, tidak akan menghilangkan kearifan Budaya Jawa lokal. Wong Jawa yo njawani. Aja nganti dadi rajawa. Mergo aku mau wis tilik kamare nganten. Kok jenengan sang lho. Nganten mau kamare. Panjenenganipun Bapak Haji Karsono wis dicawisi lenga kayu gapuk. Lho, nggo apa ape nggo diang apa-apa? Diang dengkulmu ngono. Apa ape ngembakar Iki pitutur tumrape pinanganten sakloron. Ngoten. Lah niki. Lenga kayu gapuk. Lenga karepe. Lenga. Nek sing lanang lagi menteleng, sing wedok kudune lunga. Lho. Yo maksudnya sing dikarepe nek sing lanang lagi duka, lagi marah. Oh, lagi marah, lagi marmosi. Iya, marmosi. Nek sing lanang lagi menteleng, sing wedok kudu lunga. Golek kegiatan juga banyu wundu, nggo wundu, nggo sembayang. Elok iki apik iki. Kayu nggo bakar jagung. Nggo bakar jagung dengkulmu ngono. Lah terus kayu ki mung duwe pinanganten putri. Kanggo manten wedok. Nah, wong wedok dikayani ya guyu, ora dikayani ya guyu. Ora ngandel. Kandhane ya. Ora ngandel. Nggih. Sing apik ngono. Yai nuwun sewu ibu-ibu Karangpono jenengan dikayani guyu nggih. Nek mboten dikayani nggih. Jujur lho, ampun ngapusi lho. Kok padha karo bojoku ya. Nek tak kayani guyu, nek ora tak kayani turuhe mengkurep terus. Ning aku ya ora bingung. Tek ora bingung. Turu mengkurup tak songkel. Wilujeng Rumah samu. Bapak Lurah. Nggih. Iya. Song-song agung wonten ing desa saka Maitan. Saking Maitan Brang Kidul nggih. Nggih. Wingenane bar nekakno ngaji aku. Gapuk ditutuke. Gapuk. Bendang nyanyi kok. Wong nganten wedok kudu dipuk-puk. Disandang, disanding, disandung. Gapuk. Nah, angger wis begagah kudu dipuk-puk. Jian tenan garek. Om Dani senengane ya. Lah digenake sisan mosok diriwati gawe. Puke langsung dijelaske. Gapuk. Wong wedok kudu dipuk-puk. Disandang, disanding, disandung. Disandang sesuai dengan adat istiadat budaya yang ada. Contohnya kayak piyai Karangwono. Wis do ngagem jilbab kabeh. Tak kira manegane pengajian iki, Mas. Nah, mergo saweneh wong wedok ngagem jilbab iku ana karepe saka huruf J I L B A B. Ono meneh iki. Lentuk iki. J jujur. I iman. L luhur. B berbakti. A anggun. B berwibawa. Jujur, iman, luhur, berbakti, anggun dan berwibawa. Luar biasa. Mangke ular-ulare dilajeng malih. Niki tasih ngrantos bintang matamu. Bintang tamu. Bintang tamu ngantek bintang matamu. Mbak Niken Salendri. Mbak Niken Salendri. Sementara wonten Niken kalih ingkang sampun rawuh. Ingkang setunggal nika Niken Slender, yang sebelah kiri niku Niken Sledri ya. Milih sing Slender sik napa sing Sledri riyen jenengan? Sledri. Oke, baik. Ria, Caraka, Dadung,
campur sari. Monggo. Aturaken tembang pinile. Kunjung bangsa Indonesia. Iya. Ya. Sekali milih kowe. Milih mike Pak Tenan Om Don. Gareng apa milih? Tenan Om Don. Pripun? Blas gak ana nyamuke. Tek iso. Lah iki mang disemprot. Nggih. Cek lo. Iya. Cek. Nggih. Tambahi volume. Iya. Nggih. Sugeng dalu Mbak Ria. Sugeng dalu Om Don. Oke, sik ketoke mik kang gerabang mik wong lanang iki. Mik sing ireng lho. Lah ngono. Cocoke nggih Mbak Utik iki. Gareng iki gak utik. Aja omong nek iku. Oh ora. Nek raine wajahe pasoryane ora orek-orek iki. Utik noto ati, abah utik noto ati. Iya, nek iki Nek orek-orekan ngene iki beda maneh. beda maneh sinten? Gareng. Barang sigar sing di Jereng. Apa iki? Alah. Mirisno wong malah lho ya. Sandal japit lho. Oh, sandal japit. Tak kira mau sandal japit. Monggo. Nggih, salam-salam rumiyin nggih Om. Nggih. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sehat nggih Bapak nggih, Ibu? Alhamdulillah. Nah, seneng niki Om. Yo kudu seneng. Iya, dalam rangka apa Om? Pernikahan. Pernikahan. Mbak Rizka sama Mas Dimas. Saya. Aku apa loh? Aku ora mau mobilnya nek ngarep tulisannya ngono. Kalau tulisannya mobilnya. Iya. Lamarannya mobil. Lamarannya ngono. So aku nang ngelamar bojoku ya mobil. Mobil apa Pak Jero? Apa? Apik temen. Lah apa? Lah mobil gawean ndi? Hah? Gawean ndi? Kudus ngono lho. Iku ra saka Nggih. kayu randu. Kayu randu. Nggih niki diaturi setunggal tembang, wonten tembang Dadi Hati nggih Om. Dadi Hati. Nggih. Sing bawa. Sing bawa sinten? Kang Gareng. Kang Gareng. Wah niki suarane nggih sae niki. Lho. Bicara kene ya. Batok bolu isi madu. Iya. Elek rupane. Ambune Apeke ra karo-karuan. salahmu kok. Mesti apek mbok serot. Iya. Nggih monggo Mbah Gareng. Garane wong akrami tutu bondo tutu rupa Gegarane wong akrami dudu bondo ya dudu rupa. Nggih, artinya menapa Om? Menjalin sebuah cinta pernikahan itu bukan didasarkan wajah dan kekayaan. Nggih. Among ati pawit tane Yang artinya hanya hati yang menjadi pawitannya modal utama. Seperti cintanya siapa Om? Seperti cintane Mbak Rizka sama Mas Dimas. Gareng iki nek kadung nyanyi kok suarane apik. Lho kono bagonge barang lho iki. Lho ono bagonge barang ora metu. Tak kira gur gareng blok. Orjenmu tinggal gong. Gong. Dan suarane ki apik. Pencolot-pencolot sikil papat apa gong? Kodhok nek. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang
laka Mbok madhep nang Ria to Kang Gareng ben atine Ria iki ayem ngono lho. ngono lho. Mbok madhep-madhep rene. aku ku jan piye wong saiki Pripun? wong wedok iku ora mukrim Allah. Oh, sebenarnya wis kakean gak, Dru? Mosok kakean gong. Heeh. Kakek apa, Gong? Aku ketemu kaget ujug-ujug kok ana ning ngono, Dru. iki ketemu neh Kok angger ketemu maleh, angger ketemu ganti, angger ketemu ganti. Iki kaya ilmune rambut kok. tanah kenotin numbas harata Monggo. semoga jeng Ria Ria Saraka Dadung campur sari. Urip.
Niken Salindri yang tadi sudah kula konfirmasi Pak, amun watos pun dugi alun-alun. Nggih. Alun-alun ndi? Tuban. Tak totok bathukmu mencolot dengkulmu. Desi Maheswari, Dadung, Campur Sari, Horek Super Audio Sound System, juga Media Vision, matur kasih terima thank you sudah mengadakan live streaming via YouTube di channel Media Vision. Waalaikumsalam. yang sadaya pipun Anjir. monggo-monggo sami ambil sari campur sari kabudayan kita sami ayu-ayu penyanyi Desi Ria kalau Niken ayu kabeh. bagus-bagus menabuhe Sing nabu yo, Pak. campur sari campur sari semakin dekat di hati Ayu penyanyi nih, Ayu penyanyine, ganteng-ganteng penabuhe, musisine ganteng-ganteng. campur sari, iki ra nganggo MC. Lah ya pancen. Mulai gasik, Pak Om. Mulai gasik iki ya wis ana garenge ora nggo MC ra masalah wengi iki. Ora masalah ya, Ora masalah. rano gereng karena MC gak masalah. Ora masalah. Mulai wong urung bayar. Iki lho. Tak gawa aku kabeh. Ngono. Lah kamu tuh kok ngajak bareng-bareng ki lho. Kamut leh tung. Ora, aku ora nes kok. Goneng tak nggo. Aku ora nes kok su. Pure. Alah ora pur gorek. Monggo. Iya, terus salam Rumina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tumplek-blek wonten mriki nggih Om luar biasa. Karsono luar biasa tamune. Niki kadang-kadang saking Winong nggih. Saking Wirun. Nggih, saking Wino. Saking keluarga Wirun. Oh, keluarga Saking saking rawuh Wirun. Ibu, aku gak rapakle karo Bu sing agem putih lerek. Lho, kok kenal? Oh lah. Kenal tenan po Bolo ora? kentrol kuwi. Oh tenane. Kanca TikTok. Wih, Masam ning Ora ben bae. winginane aku di-unfollow. di unfollow. Lah ngopo to kok di unfollow ki lho? Njaluk gift paus tak wene teri. Ya pancen dedet ya ngono ku rasa top up. Nggih, tante sinarengan Dadung nyampur sari sinambiri nenggo Mbak Niken. Dek Niken Salindri Niken nggih. Salindri. Niki wonten Niken Slender. Maafkan dagu ya Des ya. Nggih mboten napa-napa Om nggih. Niki aturi tembang ingkang pripun Om? Aku dadi bingung lho nek nyanyi Nyumanggake nuwun sewu. Tak tekonane dhisik Kang Gareng. Monggo. Ngersake campur sari sing rancak napa sing nyemek-nyemek Bapak? Pripun Bapak? Oh nggih. Lho. Bapake pengen demek. Ah nggih. Saniki Pak. Saniki. Nyuwun. Lho, sanjange nyemek-nyemek ngoten. Nggih. Nggih. Dalem podang kuning nggih. Langsung dipun pinangkani mawon sinarengan Dadung. Langsung di kasur. Oh, dikasih Mas. Monggo pun bawani langkung rumiyin menika. Oh nggih. Aku naik lagi apa di sini ini? Wis nang kono ya kenapa iki Oh, nang ning kene wae. nang ngisor nang dhuwur padha penake kowe iki Des. Padha eleke kok ya Om. Padha penake. Aku diutus naik ora ketok ning isor jane. Ngono ya. Sini lho. Sini lho. Aku mau di pangku. Ndak naik monitor sini lho. Neneng dhuwur kan bersinar. Oh nggih. Nadyan wujud temong paksi. Ini ki wonten penerjemahe mboten iki. Meskipun bentuknya hanya burung.
membuat tali asmara cinta di hatiku. Halus manis nang Tutur katanya halus, senyumnya manis, mempesona. kok pinter ya cah iki? Iki bahasa Indonesia aku untuk 8. Ono. Dibagi cah pira, Om? 4. Sudah lama aku mengembara. Ra. Ini bukan eko, Ko. ini asli, as. Lah kok orang sing mburi Orang mburi. mau. Alah sekali-sekali sing ngarep barang, masuk mburi terus. Ndak iri ya. Ja. Goleki si podang jenar. Lah sebabnya kopo kok ora podang kuning? Lah Kok kenapa? jenar? Kenapa kok jenar, Kang? Sukon wulone ben tiba. Nggih, Oh, kersane iya. guru lagune leres ngoten. Yuk. Jenar iki tegese ya padha wae kuning. Lah iya mulane kuwi. Hiba bunga ing hatiku nyanding bisa dadi Kadung enak ngene kok. Kadung penak kadung dirungokke lho. Lho enak kok aduh lho. Ana pi adu kok penak. Aduh kok penak. Aduh iki lara. Ora. Oh lara. Mosok ana adu penak. Ayo Om, kadung aduh. Ras ben ngono suwengi utalas. Lah wong kuwi mau spot lho. Cepat nggih. Tak kira Pripun enten pamundutan? jaket. Untuk sementara belum ada lagu permintaan. Oke. Oh iya iki Damsari. Wah, antos kesupen lho, Pak. Gara-gara kula Oh ngerti. nggih. Kula nek ngerti pasoryane Kang Gareng wis barang-barang malah dadi lali kabeh. Sembrawut. Nyidam sari, Pak. Ora Oke. ngono lho. Melu nyanggoyong Nggih. Asmarandana Luar biasa. Keringetku Ya. kaya wong metal. Asmarandana WO Ya luar paling biasa. hits Oh, di Pati. wong bakaran kok. Nggih. Padakno. Nggih pripun sakniki Bapak? Ki Damsari monggo. Langsung apa ngangge bawa? Walalala, bawa. Bawa asmara napa bawa gug. Bawa bojone Lek Karti. Oh, bawa. Jenelek Karti. Ada 2 orang bagus di atas panggung. Oh, siapa dia? Siapakah yang kau pandang terlebih dahulu, Ria? Loh? Aku orang bau teh aku. Ya Allah. Kudu tak ijak-ijak ya. Lah kudu piye? Gak piye-piye. Ora ana ding renek-renek anek-anek. Amen tak celuk ae sakake keduten dae engko.
nek kaya nduk Ria barang ini iki Nggih. suarane tetep apik. Mergo iso njaga Yoga napa? penyanyi supaya suarane tetep apik. Sing dijaga napa nek Kang? Aja nganti mangan sing mengandung minyak, Mengandung minyak. Kaya to. kompor, Oh, kompor. Petromax, Wis ra ono saiki gas Petromax. galon. Berarti mangane kudune sing piye iku, Pak? Piye. Kudune ya sing alus-alus. Iya, Sing bangsane. apa? Bangsane apa, Ndra? Nek Ria iki ora tahu mangan sing mengandung minyak, Oh. Ya. mengandung kolesterol. Soalnya Iya. dia lagi mengandung anak saya. Oh. Wong nandang asmara Kaya ngene nggonku nandang asmara diaje. Yen turu tak rewangi ra doyan mangan. Yen mangan aku ra bisa turu mung mikir sliramu Cahayu. Barang sinawang ning krak. Ning krak. Aku jejer karo Ria yen disawang Ning krak. Kok ning Sing krak? wedok lencir kuning. Sing lanang kaya ekrak. rapopo ekrak nggo ngeruk larahanmu. Oh, tambang yo butuhno ikrak barang. Tambang emas. Apa to wakku dhewe besok kapan kasedhian Aku jek cilik. Gak arti. jejer lan wong manis. Oh, ora saiki Ganti apa? digenti te ya. Oh, te. Maune Omah ora ana ya. Umpama kunah kuda tanam La ilaha
lorku ojo nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku pinten lah